Manggung, nyangkat beriki nak. Nggak menikah sangat kerasani pun waroto. Assalamualaikum Bapak. Tamu nekata ya mas. Luar biasa. Panggungan nih bawero sementen kaum boni tersih. Kurang Mbak Yu toko kono-kono galuh malah jadi toto meneh kurus ini. Sampean ya jagong. Alhamdulillah, murah. Kowe lunga ora pamit aku juwong ayu pepujanku ati susah yen kangen seliramu kaget monggo diaje. Mengucapkan selamat untuk kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Terus dongamu apa mas? Dongane mugi dados keluarga kang ayom-ayom tentrem. Amin. Keluarga ingkang saling membahagiakan. Ya, karena si jingkas mas. Apa? Moga-moga gak kesleding tackle wi mau. Ya, mas, pesanku si Jisuk nih anak aja buat jenaknya selamat karo bejo ya. Wi biasanya keluarganya gak bejo gak selamat. Aja ya. Iya mas. Wi selamat kono ra. Iya, jenengmu apa selamat? Aku Petro. Kan? Petro kan, buatan selamat tau mas. Nek wedok ya aja. Tata ngono ya. Mergone ya ora tata ngono maksudmu entuke. Monggo Dik Tata pun lebetke meleh. Aja sama. Dongkrek Bang Anton punya audio sound system. Inan ada audio sound system. Sotengi AA multimedia. Tolong, tolong. Tolong, tolong. Tolong, tolong. Ya ayo, ya ayo. Mama, mama. Mama, mama. Pamit aku
Do wong ayu pepujanku. Ati susah yen kangen seliramu. Ojo mete karo wong ra duwe duwe wong bagus pepujanku. Rasa kangen rapi so mari gune kancane kaya ngon wedhus sing sono abani so so hae hae ye Hawane cocok. Cocok. Angging manten. Heeh. Waduh, langsung bersandar. Loh, langsung kowe leleh jejet kita. Dunia milik berdua. Lah kowe? Kowe? Aku berempat tok. Berempat. Kowe ngerti ora? Piye, Mas? Ibu iki ngampet ambekan awit mau. Lah kok iso? Ilmu meringankan tubuh iki ambekan pisan namblek lho iki. Oh iya bener. Iki ati-ati nggih, Bu. Langsung bengawan lho iki rono. Ngono, heeh. Wah, ibuke marem ya, Nak. Meringankan tubuh aku ngajari ya, Mas. Ibu iki tubuh enggak ke atas tapi ke samping. SpongeBob. Guyon nggih, Bu. Lah makmen tek loro dhewe iki. Mangga. Urung metu. Ah dikepruk kaya ta mulih. Mangga. Aja sama. Ya ya. Orang suwe aku ngerti bisa suwe.